warahmatullahi wabarakatuh teman-temanku. Boleh kita bernyanyi bersama-sama hari ini. Anane mong tresno, anane mong iki sing tak duweni, toyo-toyo ganduli, toyo-toyo nangisi, kesandung-sandung aku maksane hatimu. Mana semangatnya? Gak pome tumbang tak gawe dewe, ra iso ngukur kurang kesadaranku. Kekarepanku yen pancen dadi siji, iso ngrumat lan bamburi. Durung kawujud tewe kesusu mutusi, aku sembrono ning rasa piro, malah dadi perkara. Nanging rapopo ya tulo-tulo dadi tulisan kanggo crita tuwa. Boleh minta semangatnya lagi, halo. Terima kasih ya sudah datang hari ini teman-temanku. Sekali lagi selamat atas milad PT Namiro Travelindo. Luar biasa. Pasukan jogetnya boleh merapat ke depan semuanya, kita bersenang-senang hari ini teman-teman. Mana tangannya hari ini? Hey! Anane mong tresno, say! Anane mong iki sing tak duweni, toyo-toyo ganduli, toyo-toyo kesandung-sandung aku maksane hatimu. Kapok metumbang tak gawe dewe, ra iso ngukur kurang kesadaranku. Sikat lagi. Kekarepanku yen pancen dadi siji, iso ngrumat lan bamburi. Oh takkan besok nganti metu pati, durung kawujud kowe kesusu mutusi. Aku sembrono ning rasa piro, malah dadi perkara. Nanging rapopo tulo-tulo dadi tulisan kanggo crita tuwa. Anane mong tresno,